Ketika dipuji jangan tinggi hati, ketika dicaci maki jangan kecil hati. Yang ini nanti dibikin story. Mendidik anak zaman sekarang jauh lebih susah, lebih berat, lebih repot daripada mendidik anak zaman dulu. Betul? Betul. Di rumah, di lingkungan, maupun di sekolahan. Saya sering disambati sama guru-guru. Mendidik murid di era seperti ini jauh lebih berat daripada mendidik murid zaman dulu. Kalau dulu ada pepatah, guru kenceng berdiri, murid kenceng berlari. Sekarang pepatah itu makin parah. Menjadi guru kenceng berdiri, murid mengencingi guru. Sekarang banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Iki kok padha ndonga iki mergo angen-angen ta mergo terpesona ambek aku iki. Perhatiin dong, kita waktunya terbatas. Sekarang banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Belum siap membimbing anak, belum siap mendidik anak, tapi wis do kendel-kendel mana. Wonten napa mboten? Wonge teko? Mesti gawe kudu ngireng wonge. Gorong siap didik anak, gorong iso bimbing anak, tapi wis kendel-kendel mana. Perlu diperhatikan, anak uang iki sing teko ndok kene sak lapangan iki uang kabeh ta? Ayo wis be ana sing duduk uang. Anak uang iku gak podo ambek anak kewan. Sapa ngomong wis suwe ngono. Anak manusia itu gak sama dengan anak binatang. Saya tanya tolong dijawab. Anak wedhus arane apa? Cempe. Sing kompak pokoknya sing iso jawab mulai dhisik. Sing banter, anak sapi arane? Anak kebo arane? Mbok gak semangat sampean iki Jawa tak gak sih? Dibaleni, dibaleni. Anak wedhus arane? Cempe. Anak sapi arane? Bedel. Anak kebo arane? Bedel. Anak garangan arane? Garangan cilik. Es. Anak wedhus arane cempe. Sing penting cempe iki dipakani wareg, dipakani sing akeh. Mesti iso lemu, gedhe. Pokok dipakani sing akeh, dipakani sing wareg. Lemu, gedhe. Dan dewasanya si cempe dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedhusan. Anak sapi yang ngono arane pedet. Pedet iki sing penting dipakani sing akeh, dipakani sing wareg, lemu, gede. Dan dewasanya si pedet dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Anak kebo arane gudel. Si gudel iki sing penting dipakani sing akeh, dipakani sing wareg, lemu, gede. Dan dewasanya si gudel dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. Tapi kalau anak manusia nggak bisa seperti itu.
anak manusia namanya bayi. Kalau hanya sekedar dipakani akeh, dipakani warek, ancen iso lemu, iso gede, tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Betul? Paham tak gak wong-wong? Anak pitik arane apa? Oyo pitik cilik. Ya salahku dhewe sing anak garangan garangan cilik lek anak pitik arane pitik cilik. Anak bekicot arane bekicot cilik. Anak cecek arane cecek cilik. Anak coro arane coro gendeng-gendeng sedaya ingkang kula hormati. Aku berarti berhasil dadi ana wong sak lapangan gendeng kabeh. Anak petek arane kutuk. Cilik dipakani warep, gede dadi perawan. Perawan petek. Terus diperkosa jago limo. Iki dadi kasus napa mboten? Mboten. Iso dilaporno polisi mboten? Boten. Masalah mboten? Boten. Walaupun perawan PTI diperkosa jago limo, mari merkosa jagone kanok sing tanggung jawab. Minggat kabeh. No problem. Gak popo. Gak popo iku bahasa Inggrisnya no what what. Masih sing merkosa jago limo, mari merkosa minggat kabeh gak ono sing tanggung jawab. Ini emak petek tidak stres, wayah ngendok yo ikhlas, wayah angkrem yo khusyuk, ngendok rolas netes bareng yo gak bingung gak gopo. Dididik, diajari ngelek mangan, diajari menghadapi kehidupan, akhirnya anake gede-gede, anake sing wedok bareng wis gede dipendel kon urip dhewe dadi babon hebat, anake sing lanang bareng wis gede diteladungi dadi jago gagah, sukses ndidik anak tanpa ngerepotin bayi. Mangkane gak ono mbah petek ngomong putu. Gini apa mboten? Saiki anake wong pongangan, bayi wedok cilik, dipakani dipakani dipakani, lemu gede dadi perawan, terus diperkosa arek iko. Ya iko, yo arek iko sing merkosa. Dadi kasus napa mboten? Masalah napa mboten? Masalah. Masalah. Makanya saya bilang anak manusia itu enggak sama dengan anak binatang. Mulane lek anakan wong ojo cuma dipakani warek, dipakani akeh. Halo. Targetnya jangan hanya dipakani warek, disandangi rapet, turok nonggon sing anget, targete ku areke cek sehat, giat, semangat, kuat, lemu diangkat berat. Gak cukup ngono to. Woi. Bangunlah badannya memang penting, tapi ada yang jauh lebih penting lagi adalah bangunlah jiwanya. Ngono diarani oon tersinggung. Nyatane yo gak nyaur kok. Bangunlah badannya memang penting, tapi ada yang lebih penting lagi, yaitu bangunlah jiwanya. Imunisasi penting kanggone anak, tapi ono sing luwe penting maneh. Apa iku? Imanisasi. Semangat posyandu, oke. Tahu semangat posyandu? Lah ono lagune sih bu, aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan cermat.
Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan banter berat badanku. Nah, iku anakan wedhus. Pokoknya berat badanku ditimbang selalu iku anakan wedhus, anakan ayam, mergo tarjete bobote. Dagingnya akeh, timbangannya abot, didol batine akeh. Mulane berat badanku ditimbang selalu. Iku le anakan kewan. Tapi le anake wong pongangan, ndak cukup berat badanku ditimbang selalu. Mulane lagune sekali-kali yo diganti syaire. Jangan hanya berat badanku ditimbang selalu, yo diganti. Ilmu akhlakku dibimbing selalu. Ngono. Mulangi nyanyi nang anak iku aja mek hiburan tok. Sing ada nilai edukasi, mendidik. Apa mana lagu sing gak ono artine ngono ku prasaku yo gak perlu diulangno. Kadang arek cilik wis diulangi bojok. Po ami ami belalang kupu kupu, siang makan nasi kalau malam minum cucu bocok. Bayi sak donya ku yo siang malam padha mimik susu, yo siang mimik susu, malam yo mimik susu. Lah nek siang makan nasi kalau malam neritik golek susu iku sapa? Yo bayi gerang iku. Arek cilik diulangi bojo. Oleh seneng lagu iku yo saire dirubah. Epo ami ami belalang kupu kupu, besok jadi kiai sekarang mondok dulu. Kan ape? Lek anakmu wedok yo epo ami ami belalang kupu kupu, besok jadi bunyai sekarang ngaji dulu. Kan ape? Po ami ami belalang kupu kupu, nek pengen disangoni sekarang ceramah dulu. Lah timbangane mau coba lagu bojo po ami ami belalang kupu kupu, siang makan nanti kalau malam mimik cucu. Ate didemen nang cucu. Wis enggak ro lek cucu nang kene yo coba. Aku wis gak mendidik blas. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, karena anak manusia itu beda dengan anak binatang, maka yang membedakan manusia dengan binatang itu apa? Satu jelas ilmu. Kalau hidupnya binatang itu butuh ilmu, betul? Mbah semangat kok. Hidupnya binatang itu enggak butuh ilmu, bebas. Dalam dunia binatang enggak ada aturan. Enggak ono perda, enggak ono undang-undang. Makane uripe kewan niku yo monoton, soalnya enggak ono ilmune. Ket biyen kewan iki sampai saiki dikongkon maca yo gak iso. Be ono wong-wongangan sing tau chattingan karo garangan. Oh iku ae sing ngomong tau iku berarti TikTokan ambek codot deh. Sampai saiki yo gak iso maca. Yo mudho kabeh gak iso nggih pakaian. Mulai biyen sampai saiki soalnya gak ono ilmu dalam dunia perkewanan. Kon gak kelambi yo gak iso. Tau weru kucing gak BH. Gak iso. Bahaya. Panganane yo mentahan ngono iku ket biyen, cuket mentah, damen mentah, kebon mentah. Kon ngolah gak iso, yo sekali-kali gawe sop suket. Gak iso. Dan gak ada undang-undang, senakal apapun gak dianggap pelanggaran. Halo. Halo. Ana wedhus. Kebelet kudu ngoyo nang pinggir rembong masih akeh wong ya wis gak ate isin gak ate gelek jedhing gak ate gelek toilet gak ate gelek WC wis mekekeh nang pinggir dalan cur
keracak. Yo wes, Mario gak cewek, digobek netok ngono. Lah saiki arek pongangan akeh sing tiru ngono. Berarti padha karo. Akeh ngono mari nguyu nang gak cewek. Cewek gak obat, maksudnya obat tabib. Ono sing luwe parah. Ditutul-tutulno cagak listrik. Makane cagak listrik akeh sing tayengen. Kakean ditutuli arek pongangan. Nah, yang membedakan manusia dari binatang adalah ilmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iku nek duwe ilmu mesti pinter. Wong pinter iku kapanpun dimanapun selalu dibutuhkan. Kene apa nggih? Nggih. Coba sampean duwe HP rusak. Kepengen HP-mu kena digawe maneh, ngeleki wong goblok ta ngeleki wong pinter? Goblok. Sepeda motormu mogok, cek kena ditumpaki meneh, kena dilakokno meneh, sampean ngeleki wong goblok ta ngeleki wong pinter? Goblok. Wong pinter yo kapan pun dimanapun dibutuhkan. Halo. Halo. Mulane wong pinter iku sering oleh kata-kata monggo. Tapi nek wong goblok sewering oleh kata-kata ojo. Jadi nek wong pinter iki sering oleh omongan monggo. Tapi nek wong goblok sering oleh omongan ojo. Cek gak cetok tak kaya contoh. Ono acara ngene iki lho. Wis panggung. Panggung ngene iki sik kosong. Terus ono wong pinter teko, sewengi ngomong, aku tak melu munggah panggung ya. Oh panitiane lah monggo ngono sing teko wong pinter. Coba alen sing teko wong goblok. Weh, panggungnya cuk ono gone ngono. Aku tak munggah yo. Panitia jawabane opo? Ojo. Ojo munggah panggung, gon mundongso ndok pojokan kono lho. Ngapunten, Bapak ono acara ramah tamah, prasmanan, mangan enak-enak. Terus ono wong pinter teko. Kula tak nderek dahar nggih. Ngomong sok meneng kok. Monggo mesti ngono. Ayo coba sing teko wong goblok. Nyok. Lawe aku tak melu mangan yo. Jawabane? Aja. Engko ae ngenteni sisane. Paham mboten? Dina Jumat wayang Jumatan. Wes manjing waktu sholat Jumat. Pas wayang khutbah, khotibe loro undur. Atau kau teko, cuy gak ada sing khotbah. Ono wong alim, wong pinter, kiai teko, lho. Durung khotbah ta? Dereng kiai, sing jadwal khotbah niki udur berhalangan sakit, mboten saged khotbah. Ya Allah, ya wis, aku tak sing khotbah yo. Jawabane jamaah mesti, monggo, mesti ngono. Coba, kan wong goblok nyak. Lho iki mau gak khotbah ngenteni opo sih? Sing khotbah loro. Ya wis aku tak munggah mimbar tak khotbah. Ya apa jawabane wong-wong? Aja munggah tak plorot sarungmu ngono. Makane dengan tegas Al-Qur'an menyatakan qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Samakah orang pinter dengan orang bodoh? Samakah orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Lek cara pongangan, padha tagak wong pinter ambek wong goblok, jawabane? Ya Allah ya Karim. Jawab to sayang. Padha tagak wong pinter ambek wong goblok? Yo gak ngono lho jawabane. Nek aku cara Jawa sampean jawab cara Jawa. Nek aku bahasa Indonesia sampean jawabnya pakai bahasa Indonesia. Oke? Okay? Oke? Okay? Oke. Sama apa tidak orang pinter dengan orang bodoh? Sama. Nah, ngono bener. Sami napa mboten tiyang pinter kali tiyang bodoh? Sama. Nah, ngono. Orang pandai dengan orang bodoh itu sama apa tidak? Tidak. Tiang pinter kalih tiang bodoh niku sami napa mboten? Wong pinter ambek wong goblok iku padha ta gak? Ngono. Apane sing gak padha?
Yo sembarang-barange gak podo. Kabeh gak podo. Gayane gak podo. Omongane yo gak podo. Melakune yo gak podo. Ambune lo gak podo. Pokoke wong pinter ampe wong goblok iku gayane ora podo. Omongane kune ambune gayane gak podo. Wong pinter iku gayane pantes. Contohan lek selfie lek foto cuma nek pinter-pinter iku gayane pantes ditontok yo apik. Tapi nek wong goblok iku sarun ngono. Arepe kepengin menggaya tapi malah guyokno wong. Melakune gak podo. Wong pintere melakune mantep nang biasane dikawal. Ayo titenono. Apa nono wong pinter yo bareng melaku kok ijen. Mesti ana sing ngawal. Gubernur, bupati mesti ono sing ngawal. Kiai mesti kok kamu pinter-pinter mesti ono sing ngawal. Sampeyan nek nanti-nanti dikawal, insyaallah sampean wong pinter. Iki mau sampean teko kene ono sing ngawal napa mboten? Goblok. Dadi nek wong goblok ya kluyur-kluyur ora ndoprok. Kaya barang gak kanggo ngono. Bahaya ta? Ambune lo gak podo. Wong nek pinter niku ambune sedep. Lah nek wong goblok ku tengik-tengik ya apa ngono. Iki otomatis iki. Omongane yo gak podo. Wong goblok iku ngomong ngecopro sampe petang jam. Meniren. Kanok hasilnya bales. Lha nek wong pinter ngomong gak sampe sak jam ampek nyekeli mik. Ibadai. Mongko nyaut ngono cek abote. Turune bayarane nyolonge ngomongnya ora podo sembarang kali kok. Loh ibadahnya gak podo gak podo. Ayatun min alim khairun wahabu illallah min juz'in wahidin minal jahil. Wong pinter maca Quran sak ayat iku luwe apik, luwe disenengi Allah timbang wong bodho maca sak juz. Dadi ana kiai maca Quran sak ayat tok lho. Nun shadaqallahul azim. Iku luwe apik, luwe disenengi Allah timbangane sing goblok-goblok ngene kok, ngono-ngono. Dremimil meniren oleh sak jus. Bahaya ta. Mangkane kiai-kiai ku job bareng melu tadarusan iki job bareng, kuwatir kaken ganjaran. Paling sing dikongkon tadarusan khataman yo santri-santrine. Kiai mek buka tok Al-Fatihah. Ambe terakhir ndongani, tapi berkate gede dhewe. Ngono to. Kiai maca sak ayat iku luwe apik, ganjarane luwe akeh timbang wong bodho maca sak juz. Kok ngono? Gak adil anu Allah. Yo adil sekali. Soale wong alim niku lek maca Quran angen-angen sak maknane. Lah nek wong goblok maca Quran niku angen-angen sak mangane. Napa ae ta? Sedhi
7. Iya pamer jam. Pamer. Padahal ini kita wis kuno misalnya. Bisa iki kabeh wong wis nggawa HP ning kono ana jam digital, ana alarm. Isih ana dung. Tibae kok ngangen sik nduwe iso tibae. Ayo. Bahaya ta. Ya Allah, ya Allah. Jadi nek wong alim ku maca Quran angen-angen sak maknane. Lah nek wong bodho maca Quran iku angen-angen sak mangane. Kamu kok kudu protes ngono modele. Salahmu gak pinter. Wong pinter sak ayat iku hasilnya luwe akeh timbang wong bodho sak jus. Gak percaya sampean? Ulan Maulid aku keliling Indonesia nggawa sak ayat tok. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nang Kalimantan yo ayat iku, nang Sumatera yo ayat iku, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, nang Papua yo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ya hasilnya tukono mobil loro lah. Sak ayat, lah nek wong goblok. Kataman yang musola oleh limang jus ni paling hasilnya ya onde-onde, kentang goreng, ote-ote. Kimbal, tahu. Doh lemper tahu. Mari barusan labene jontor kape, ote-ote telu, lombok eslawe. Halo. Makanya ngapunten bayarannya orang bodoh. Petikarut. Wong bodoh. Mengangkat batu kali, gede ini sak salon-salon. Sedino lo hasilnya mek 1000. Batu kali besar-besar diangkat, hasilnya cuma 100.000. Tapi kalau orang pinter ngangkat batu kecil, hasilnya 100 juta. Yang diangkat batu ginjal. Lha nek omonganku gak tepak bantan ayo tak enteni. Ayo, sabar. Niki maksudku ki anake sampeyanku dadekno anak sing pinter ngono lho. Wis bapakne wis goblok. Padha. Lho guyu wong e. Anake kate goblok pisan. Iki sampean ngelumpukno keluarga goblok ngono kaya betah sampean. Ya Allah. Manggil yo wis salah yang undang aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Nyolongi yo gak podo. Kadung. Nyolongi gak podo. Wong pinter niku nek nyolong hasilnya triliunan. Wow. Wonge ketok resi-resi melinti-melinti gak konangan. Pinter kok nyolong nyolong duit negara triliunan aman gak konangan mergo pinter ngono ku nandi-nandi nekani acara sik dipanggil yang terhormat yang mulia yang saya hormati padahal bajingan tengah mergo pinter lha nek wong goblok-goblok ngene kok nyolong paling sing dicolong petek iku peteke gorong kecekel dene wis kecekel sik. Lho, ngaku jere goblok jaran. Halo. Halo. Nggih napa mboten? Nggih. Ampunten gawe kula bahasane kasar, tapi aku gak kaget, aku urip nang Gresik iku 13 taun. Woi. Wis kebiyen nomor jae di ngomong yo kasar ngene iki. Oh, iku ngomong wis tau. Kan tau tak gandeng dase arek iku. Tapi lek nggone daerah Jawa Tengah ngulon kono yo tak alus-alus ngono. Padahal asline yo padha karo Gresik asline lho, ngene kok kesewen. Ya kok codot iki kono kono. Ya sing ngono iku. Halo. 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 Nah saiki ngene wis.
ilmu apa? Sama niku gak melu nyangoni njok cerewet kok. Are ngrungokno cerewet. Ilmu apa yang harus kita jadikan bahan untuk membekali anak-anak kita supaya anak kita hebat dan berkualitas? Saya pesen 3 saja. 1, ilmu dini atau ilmu agami. 2, ilmu profesi. 3, ilmu kreasi. Allahumma shalli ala Muhammad. 1, ilmu apa tadi? Dini. Ya Allah, ya Karim. Mungkin ini jalan teman, masya Allah. Nyauto tuh sayang. Pokoknya yang zaman kepengen ngaji ini rodo suwe yang sing kompak semangat. 1, ilmu apa? Dini. Ilmu dini atau ilmu agami. 2, ilmu apa? Agami. Ya Allah. Kok ketul-ketul yang ngedul. Panganannya apa sih? Sek tas diomong no nang wis lali tak baleni rumah no kopengmu ini rumah no. Iku kopeng tak kerupuk pati dicantel no. 1, ilmu dini atau ilmu agami. 2, ilmu profesi. 3, ilmu kreasi. 1, ilmu apa? 2, ilmu apa? 3, ilmu apa? Eleng-eleng sapa ngerti engko oleh sarung. Ilmu dini atau ilmu agami didapat melalui ngaji. Ilmu profesi didapat melalui sekolah, mulai pos PAUD, PAUD, playgroup, TK sampai perguruan tinggi. Nah, ilmu kreasi didapat melalui proses kehidupan. Dengan ilmu dini manusia menjadi takwa. Dengan ilmu profesi manusia jadi cerdas. Dengan ilmu kreasi manusia jadi terampil. Takwa, cerdas, terampil. Ilmu agami menghidupkan hati. Ilmu profesi menghidupkan otak. Ilmu kreasi menghidupkan otot. Ilmu dini mengolah rasa. Ilmu profesi mengolah rasio. Ilmu kreasi mengolah raga. Jadi olah rasa, olah rasio, olah raga. Allahumma shalli ala Muhammad. Ilmu agami mensensitifkan hati sehingga menjadi ahli zikir. Ilmu profesi mencerdaskan otak sehingga menjadi ahli fikir. Ilmu kreasi mengkreatifkan otot sehingga menjadi ahli ikhtiar. Ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Qalbiyah, aqliyah, jasadiyah. Paham tak gak ini? Afektif, kognitif, psikomotorik. Understand? Understand. Terima kasih atas yes-nya. Yes. Kalau masih enggak ngerti pokoknya yes. Yes. Iki nek tiga-tiganya dimampui, maka anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang takwa, cerdas, terampil. Amin. Sensitif, kreatif, produktif, inspiratif, imajinatif, inovatif. Ngerti, pinter, prigel. Halo. Ya Allah. Atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Sregep zikir, pinter mikir, gelem nyupir, nek duwe musuh wani melintir. Mampu menghadapi masalah moralitas, kreativitas sekaligus kriminalitas. Dengan ilmu dini, ilmu agami, hatinya sensitif, ahli zikir, takwa, maka dia bisa bekerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Dengan ilmu profesi, otaknya jadi kreatif, encer, maka dia bisa bekerja pakai otak, namanya kerja cerdas. Dengan ilmu kreasi, otot-ototnya akan bekerja dengan baik,
dia bisa bekerja pakai otot, namanya kerja keras. Jadi memadukan tiga kerja secara komprehensif, kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Kerja pakai otot namanya kerja keras, kerja pakai otak namanya kerja cerdas, kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Understand? Ya kerja keras, ya kerja cerdas, ya kerja ikhlas. Kalau hanya kerja keras, rungokno. Kalau hanya kerja keras, hasilnya pas. Tapi kalau mau kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi kerja ikhlas, janji Allah, hasilnya tak terbatas. Amin. Amin. Mau paham boh enggak? Ayo men tak kayak contoh ya. Nek cuma kerja keras, kerja pakai otot, hasilnya yang ngepas. Yo mesamono iku. Kayak sapi, kayak jaran, iku kerja keras. Kewan-kewan iku kerja pakai otot kabeh. Ngene iki lek gak gelem kerja cerdas yo ngene iki hasilnya. Pengacara gurung mati, gurung mari lampune mati. Ya berarti panitia lampu kerjanya gak cerdas. Allahumma sholli ala Muhammad. Pemane ada solar entek barang ngono. Dilanjut buat ini. Ya mau peteng-peteng titik gak apa-apa. Anggepen ngaji sampai genderuwo nah. Le kerja pakai otot namanya kerja keras, hasilnya ngepas. Alhamdulillah. Maaf, ya kayak binatang itu hanya kerja keras. Jaran dikongkon narik dokar sedina 200.000 ya pas amono iku hasilnya. Lah wong kok kerja cuma ngandalno otot. Maaf hasilnya yang ngepas. Gak paham ya woy lo ngono iku sagete ngoten anjane mental kere ya ngono iku. Ya kenapa yang difungsikan hanya ototnya kok gak mau memfungsikan otaknya, meningkat jadi kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Kerja profesi contoh dokter iku kan kerja pakai otak, kerja profesi tugasnya apa? Tukang cubles. Tapi hasilnya masya Allah sedina puluhan juta. Tapi lek kerja otot podo-podo tukang cubles, tukang ngebor seumur atau sewu oleh yang dicubles alot gue panas awake kotor wabot oleh satu sewu. Lek dokter cublesnya cili enting gue resi adem ber-AC no sing dicubles empuk kena kayak dolenan. Apa aja tak? Albokomu. Bahaya titi. Masa ngomongin lo gak ada dinyang ngambil uang. Dok ini ono dokter nang dinyang. Pinten pak dokter? Pitung atau sewu? Boten sakit kirang pak. Sakit awal. Masa ngomongin lo dibayar. Gimana pak boten? Nah itu kalau kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi kerja pakai hati, kerja ikhlas, janji Allah hasilnya tak terbatas. Contoh kiai. Iya ini kerjanya kerja pakai hati. Kamu tahu bro, no kiai ketakran galak begecot nyolok kodok. Maun no, tapi tonton bau ribe masya Allah, cenak ini. Oh maaf ki. Mobil api mangan enak dong tindih dikai mangan sampe uang bujo yo ayu roto-roto kiai ku bujone ayu ono kiai bujone kok gak ayu apes lo hiburannya cuma bujo neng gak ayu sisan gak istakobal Allahu minna wa minkum takobal kata enggak ada hiburan liane yo gak pantas masuk kiai biliar masuk kiai karaoke yo gak pantas hiburane yo cuma bojo iku tok nang elek sisan kaya wis wis minal aidin wal faizin mulane Gusti Allah iku adil rata-rata kiai iku digawe bojo ayu
Iku rumah eno ta? Iku mergo kerja pakai hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Pendidikan anak iku penting. Ayo saya eling-eling. Merenene mbek. Dawuhe. Jame. Jame. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqir kabirana. Bukan golonganku kalau ada orang tua yang enggak menyayangi anak, dan kalau ada anak yang tidak memuliakan orang tua. Ya Allah, bongangan dijak bahasa Indonesia kok gak mudeng ngono modele. Radong modele. Cara Jawa ya, cara pomang-pongangan. Anjing Nabi dawuh ngene. Duduk boloku. Terus lek ana wong tua gak seneng nang anak, lek ana anak gak mulyakno wong tua. Iku jenenge anak. Ketoke sederhana. Dawuhe Kanjeng Nabi iki lho ketoke sederhana. Padahal iki Kanjeng Nabi keras sekali lho ini. Coba sama nangen-nangen. Garis sampean gak patek cerdas ya. Sama nek cerdas wis dadi menteri Bu. Duduk boloku. Lek ana wong tuwa gak sayang anak, ana anak gak mulyakno wong tuwa. Ketoke biasa, padahal iki keras lho iki. Wong tuwa sing gak sayang nang anak, anak sing gak mulyakno wong tuwa iku duduk boloku. Halo. Halo. Lagi ana murid diomongi gurune ngene. Duduk muridku iki beling mecitak. Niki keras napa mboten? Berarti guru wis gak gelem ngakoni wis. Pokoke antek beling, antek mecitak iki duduk muridku. Padha karo aku moh ngakoni iku muridku. Terus. Paham? Paham. Paham. Ana wong tuwa saking gregetene nang anak. Yang sampai lali apa mikir sampai kadang keprocot ngomong kok ini duduk anakku ini saking gregetene wesan moro tua saking mangkelin nang mantu nih sampai ngomong anjane mantu nih tukang moro torot entek-entek ini. Ya ya wong teko iku wong ndok kono iki. Nggae kaos doreng iku wong ndok kono. Lah terus moro tuwa ngomong ditakoni, "Mbak, apa? Lha iku mantune sampean sing arek pongangan iki kaya apa?" Duduk mantuku iku. Iki saking mangkele moro tuwa. Paham mboten? Kanjeng Nabi sampai dawuh, "Duduk boloku, duduk golonganku, duduk umatku." Wong tuwa sing gak sayang nang anak, anak gak mulyakno wong tuwa. Mulai kerasa wong. Lho iki keren lho iki dawuhe Kanjeng Nabi iki. Kanjeng Nabi ku sedih nek ana wong tuwa gak sayang nang anak. Kanjeng Nabi yo sedih nek ana anak gak mulyakno wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki ketoke sepele. Padahal iki masalah gede. Ketoke ya cuma urusan keluarga, hubungan antara wong tua ambek anak, anak ambek wong tua. Padahal iki urusan donya iki. Iki menyangkut nasib donya. Gak cuma urusan wong tua ambek anak, anak ambek wong tua. Iki masalah gede. Menyangkut nasib donya. Halo. Lha apa hubungane? Rumano, muga-muga waktune cukup. Anak iku kapan wis gak mulyakno wong tuwa? Iku dadi alamat rusake donya. Lah rusake donya jenenge kiamat. Anak kapan gak mulyakno wong tuwa? Anak iku katen duwe keturunan-keturunan sing atine elek
Lah keturunan sing atine elek iki umpama disekolahno ya iso pinter wong disekolahno. Iso dadi sarjana lengkap. Mbok SPG sibuk mulai dhewe. Mbok SAG sarjana alam gaib. Lah nek iko IR ireng rata. Iso pinter anten disekolahno. Tapi atine tetep elek. Malah nih sama nojo kaget ya. Ono wong iku pinter wonge, tapi kelakuane elek. Ambek tonggo-tonggo iki ono sing cocok. Wonge resek nang modele. Sak lingkungan iki paling resek dekne. Wonten apa mboten? Wonten. Wonge teko? Wonten. Wonge nang ndukur panggung. Gawe klambi warnane opo wonge? Abang. Oh putih. Sing ndi? Coklat. Matur suwun. Saman saman aja kaget ana wong pinter tapi atine elek. Kelakuane elek. Ya mungkin niku yo turunane anak sing gak mulyani wong tuwa. Iki. Turunan-turunan sing atine elek iki umpama dipondokno. Ya iso ngaji wong ancen dipondokno, iso ngalim. Bahkan iso apal Quran bareng ngono tapi atine tetep elek. Aja kaget sampean ana wong iki pau pinter ngaji tapi lambene iki lho modele gak terkendali. Nek ngomongi nyelekit ngono modele. Senengane ngelarakno wong. Wonten apa mboten? Wonten. Wong ndi ngono iki? Dhewe. Oh, Bojonegoro. Pase Bojonegoro ndi? Ngomong lambemu. Pase pase Bojonegoro ndi? Hah? Kanor. Tonggoku berarti. Ya Allah, ya Karim. Jok kaget. Anjen turunane anak sing atine elek. Turunane anak sing gak mulya no wong tuwa. Lah turunan-turunan sing atine elek iki engko tambah ake soalnya dene rabi. Mari rabi mana anake atine yo elek. Peranane wong sing atine elek engko anake iki rabi meneh. Rabi terus manak meneh. Anake yo elek meneh atine. Rabi meneh, manak meneh. Atine elek meneh. Nyebar totok ndindi akhire donya iki dikebeki wong sing atine elek. Lah nek donya iki wis dikebeki wong-wong sing atine elek, alamat donya iki rusak. Understand? Sarung. Rusake donya iku mergo rusake menungso. Lah rusake menungso iku mergo rusake atine menungso. Allah dawuh nggone hadis qudsi, waqtir walidaik, muliakan orang tuamu. We mulyakno wong tuamu. Wa man waqara walidaihi madattu lahu umrahu wa aidulha waladan yabirruhu. Ora kaget aku nek ane awakmu radong ora kaget wong anjene gak tau dong. Mulyakno wong tuamu. Sapa wonge iso mulyakno wong tuwa, tak kei hadiah loro kontan nduk donya. Pertama, duwe. Susah, musuh codot iki susah. Pertama, hadiahe setala umure dawa uripe enak. Amin apa wong kon kepengin sarung kok melu amin. Uripe dawa uripe dawa umure gara-gara iku lho. Umure dawa uripe enak. Nomor loro anak turune api iku hadiahe wong sing mulyakno wong tuwa. Dadi sampean niku lek pengen duwe anak apik, pengen umure dawa uripe enak, pengen mboten? Pengen. Ya Allah sing ora pengen muga-muga ndek. Gak umure tok sak apa-apane ndek. Amin.
nang gak iso modot. Halo. Halo. Saman lek kepingin umure dawa uripe enak. Mulyana wong tuwa. Saman lek kepingin duwe anak turun sing apik-apik. Mulyana wong tuwa. Insyaallah. Kok koyo gak masuk akal ya? Wong kepingin anake apik mestine sing digarap lah anak to. Lha iki kok malah garap wong tuwa. Wong kepingin dandani anak cek apik. Lho carane kok mulyakno wong tuwa, kok gak garap anake. Iki padha karo mripatmu lara, kepingin waras terus suntik. Sing disuntik bokong duduk matamu iki sing disuntik. Masa matamu sing disuntik? Lah bokong se. Lah ngono iku. Sarunge. Sarung. Anak nakal dadi apik. Iku sing iso nyetel cuma Gusti Allah. Kiai. Guru gak iso ngerubah anak nakal dadi apik. Kiai yo gak iso ngerubah anak nakal dadi apik. Jok kaget sampean ana arek nduk omah beling nang wakal dipondokno nang gone kiai. Tahun-tahunan muli tetep nakal. Ya cuma tulisannya tok muda api. Iku arek toko pinggir salon iku. Anjen kiai gak iso ngerubah arek nakal dadi api. Wong Kanjeng Nabi kuwi lho tau nuturi keluargane dhewe, pamane dhewe dituturi dikongkon api. Gak hasil Kanjeng Nabi. Lah Abu Thalib dituturi Kanjeng Nabi gak ngenekno. Kanjeng Nabi susah kene terus dihibur karo Gusti Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Muhammad, awakmu gak iso ngekei hidayah nang gone wong sing mbok senengi. Awakmu gak iso ngerubah wong nakal dadi apik. Sing iso cuma aku. Pokok tugasmu ngandani ngono ae Muhammad. Tugasmu nasehati, tugasmu kondo-kondo, engko sing ngerubah aku. Ngono jare Gusti Allah. Iku Kanjeng Nabi, apa maneh Kanjeng Anwar Zahid? Kabaya ta? Aku kok kondo-kondo tok ning sampeyan ngene iki. Gak iso aku ngerubah sampeyan dadi apik, gak iso aku. Iso sae to. Mahamno sampeyan aku yo gak iso. Mulane aku yo gak kaget blas ana sing ket mau lek nyawang aku metenteng tapi gak mudeng. Ngono. Ngono arek nggih klambi ireng. Gak kaget to, pancen aku gak iso. Sing iso cuma Gusti Allah. Ngono, wong tuwa gak iso ngrubah anak nakal dadi api iku setelan kok pusat iku. Allah sing program. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya carane ya apa supaya anak apikmu mulyakno wong tuwa. Mulane aku pesen Bu, sampe nek duwe anak nakal aja ditutuki. Apa? Anak nakal lu gak mergo kurang tutukan. Dok ini ono, uang tua dua anak nakal, nang anaknya ditutuk ingat ni. Terus mari ditutuk i hasilnya ya apa coba? Banyak. Hah? Banyak. Yo mentol tok nakal yo pancet. Nakal, uang nakal gak mergo kurang tutukan nak ditutuk i. Paham tak gak sih? Wong tuwa duwe anak nakal nang anake ditutuki, wong tuwa gendeng iki. Anakmu nakal yo gak mergo kurang tutukan. Paham tak gak to iki? Samane aja kaya wong biyen Bapak Ibu. Wong biyen iku lek duwe senter nang apa murupe gak padang, ngene iku terus dope diselentiki. Rumangsane kurang selentian. Kowe diselentiki dope sik tetep gak padang. Baterainya ditono terus di PME rumah sana kurang PME-an lu saiki akeh guru-guru sing tiru duwe murid nakal, nah muridnya di PME dikelentang umpamu ngoneku hasil temen akeh sekolahan sing gak adek genteng boleh ya paham tak gak gitu jangan ngomong
Halo. Halo. Kula sampean ki. Dikongkon kaya petani. Tugase kula sampean ki ngapiki wong tuwa. Engko sing nyetel anak dadi api langsung Gusti Allah. Tugase kula sampean mulyakno wong tuwa. Sing merogram anak dadi api Gusti Allah. Kayak petani ku lho Bapak Ibu, tugase ijer. Ya wis, engko sing gedhekno tanduran, sing gawakno tanduran Gusti Allah. Sampeyan sebagai petani gak perlu melu-melu ngodoti tandurane cek tepet dawa. Malah gak donung karepe pengen cepet gedhe ning tandurane diodoti. Bapak ambo ora. Pokoke tugasku yo nyampe nong ngono. Paham nggih? Paham nggih? Nah, anak apikmu penting Bu, wong anak iku hiburan. Mula diarani al-walad samratul fuad. Anak itu buah hati. Wong yo nikah rumah tangga gak duwe anak. Nelongso nggih napa nggih? Sedih nek pengen duwe anak. Sampai alatnya diperiksa-periksa no. Ya be kurang lincip tak kurang atos tak. Saking sedih anjane anak iku hiburan no. Mulane ana sing ngomong anak iku lek isih cilik anakmu, engko lek wis remaja dewasa dadi kancamu, engko nek wis tuwa dadi wong tuwamu. Angen-angen yo iya. Anak iku nek sek cilik anakmu. Ya lucu-lucuan gawe ramen-ramenan normal. Anjene omah iku lek ana arek cilike kurang rame. Lek ana arek cilike lak rame kene gawe lucu-lucuan. Digudang-gudang. Apa-apa. Takin tungkin tangkin tung, takin tungkin tangkin tung, takin tungkin tangkin tung, cul-culan ngantek dewe, cul-culan ngantek dewe, diumbel-umbel na, mana tiket yang, anak mama, anak ganteng, anak ganteng, padahal anak wireng korengen, anak ganteng. Ya iku dadi nek sing ngomong gak bahaya ta iku. Sampai saiki saya korengen iki. Anjane anakmu sik aneh sik cilik iku. Ya ramen-ramen oma, nggo hiburan, nggo lucu-lucuan. Tapi kok nek wis remaja dadi kancamu. Bu. Bu. Anakku apan wis remaja dadi kancamu. Sampan duwe anak perawan Bu, aku kaya kanca malian. Kodong gantian, tas gantian, ngapik ngono dhele. Sampai tukaran gara-gara rebutan wedak. Bu, lipstikku sampean gawe yo. Wingi sik akeh, sik dawa, sik karindhek. Sampean tegelnya lipstikku. Sapa yo enggak ya awakmu iku tukang ngentekno celake ibu. Pantes ngono modele. Bisa tukaran ambe anake. Anjane wis kanca wisan. Nggih, Mboten? Iya. Wedak gantian, tas gantian, sandal gantian, ana sing BH gantian, kadang-kadang. Loh, Bapak sampean duwe anak Joko, Pak. Mbak kaya kanca, jaket gantian, klambi gantian, aku ambe anakku iki klambi kadang-kadang gantian kok wis. Malah anakku saiki luwe dukur teko aku. Ya luwe ganteng barang ngono. Iki mandok nang kene nang Mbak Usolihin. Cinten. Ganteng gak kaya rupamu ngono. Kaya wis kaya kanca pisan. Remaja. Lha kok nek wis tuwa anak iki dadi wong tuwamu. Saiki sampean ngramut anak. Mene gantian sampean diramut anak. Nggih napa mboten?
Ya persis bu. Saiki sampean nak ngudang-ngudang anak, meneh sampean jadi kudang-kudang anak ngono. Saiki sampean belajari anak mlaku. Ayo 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 nak, ayo melangkah. Hati-hati nak, hati-hati hati. Hati melangkah melangkah. Iya. Meneh sampean jadi kono eno. Ayo bu, ayo bu. Ayo bu melangkah bu, belajar. Iya. Ayo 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 meleh bu, meleh bu, meleh meleh. Iya. Gantian. Saiki sampean dulang anak. Ayo sayang, ayo sayang, ayo ayo sekali lagi, ayo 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 ayo, pinter, lulu, tinggal satu, ayo, meneh zamannya di ngono eno ambil anak, meneh tabu cepet waras, ayo, kari sak sendok lho bu, kari sak sendok. Ayo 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 ayo. Engko nek gak mangan malah lemes lho bu awake. Ayo ayo. Bu. Sampeyan ku kateda di wong tua. Kok koyo gak trimo ngono model. Sampeyan niku kate tua. Sampeyan kate nom terus ta. Mangkane ya. Nek wis tuwek engko dadi rumah-rumah tane anak. Mulane lek ana wong tuwa nang ngomong ngene. Titen ana dhek. Aku meneh lek wis tuwek. Tak kira ganggu anak aku. Aku kate urip dhewe. Ngono ku biasane tuwek anyaran. Tuwek temen ya. Grugo. Geder-geder. Aku melu sapa? Aku melu sapa? Kebien saya tuwe anyaran gaya ya. Tidak nono aku meneng aku dung repoti anak, aku dung ganggu anak. Aku kata urip ijen. Apa wong tuwe kok ganggu anak? Wong tuwe kok repoti anak? Tuwe anyaran ni. Tuwe temen yang geder-geder gerugo-gerugo. Aku melu sapa? Dah ni senenge. Bareng wis tuwa dikiroyok anak-anak, digawe rebutan anak KBKB pengen ngrumat. Menu aku ae mak, omahku cedhek karo masjid, sampean iso jamaah terus salate ya mak ya. Dere sicine, yo enggak aku sing anak mbarep kok. Menu aku mak ya anak mbarep kan kebanggaan. Dere sicine, gak iso anak terakhir, anak ruju, anak ragil iku kesayangan ya mak ya. Menu aku ya mak, ndane senenge. Dadi wong tuwa duwe anak pitu nang KBKB pengen ngeramut. Anak pitu lo rebutan pengen ngeramut makne. Ndane nelongsone. Wong tuwa duwe anak pitu bareng wis tuwa lho. Grogo-grogo. Aku melu sapa? Anak pitu meneng kabeh ana sing nawani. Aku melu sapa? Cek ana sing nawani. Ana sing ngomong sitok yang gatel ati. Melu sapa-sapa ya kenek mak wong anak pirang-pirang anakmu akeh lapo bingung. Melu sapa-sapa ya kenek, pokoke aja melu aku. Saya titik. Malah ono sing model ngene. Apa-apa mak melu aku, tapi tanah kidul kok ya aku sing duwe. Aku sing ngeramut mak, enten mboten ngoten niku. Wong eta kok? Mesti kudunge coklat. Halo. Halo. Lho kata-kata wis teko wong e teko niku wis suwe ta. Untuk pengajian yang wangi teko untuk yang sumum mengaji teko untuk yang Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Ayo dah ini seneng ibu bareng sepuh gak ada anak kabeh-kabeh kepengen ngerumat mereka apa? Jenengan bener lek ndide anak. Nah terus terus apa? Sarung ya. Ayo gue Rene gue. Eh gue kamu ya kamu yes. Udah di situ aja gak apa-apa. Mik wih ini kono ae muka panggung alergi. Ayo situ saja sayang. Ayo sopo sing nyeluk ujarno nangkono wong aku gak nyeluk kok aku nyeluk iki kok. Assalamualaikum.
mic-nya didekatkan ke nah situ. Namanya siapa? Alan. Alan. Rumahnya mana? Cuci. Cuci. Kok sana suci? Cuci. Cuci iki kono apa kono? Oh bener ya kono ya. Wah aku sing bingung berarti. Rumahnya Suci. Iya. Kamu kesini sama siapa? Ayah. Ayahmu mana? Pulang. Ayahmu pulang. Berarti cuma nganter kamu aja. Apa ya? Ngeterno sampean tok. Nggih. Terus mulai. Nggih. Ya boleh ngomong. Pas kate mulai mau lho, biar nek ngomong ya omong. Jaman tinggal, aku mulai dewe. Ayah tok. Wah, berarti mbok usir ayahmu. Lagi sampean kasih ngomong. Ya wis ya sampean tinggal ae ya, aku mulai dewe ngono. Terus ayahmu mulai temen. Kamu lu untuk pengajian kene? Boten. Lah terus ibumu nanti? Kamu kan. Lah ayahmu nang Suci kok ibumu nang Lamongan? Ayah kubur ya. Kurung opo-opo kok sangune. Berarti ayahmu mulai ngedoli yo gurung dikekno segone wis dijaluk sik dhuwite ngono ya. Lah iya mangkane. Sangune. Lah pemain sepak bola idolamu sapa? Marcelino. Pemain di Timnas Indonesia. Timnas Indonesia. Oh ya wis wis. Musik ilmu ngono kok pemain sepak bola. Toto blas. Musik ilmu model ngono iku. Yo gak cocok dadi pemain sepak bola. Iyo gak cocok blas. Cocok piti. Ngolah cocoke dadi renang iku. Besok kerencalan terus sikilmu. Wis. Iki pusat to. Hah? Iki ngene pusat. Wah. Iya bener. Pusat iku sapa? Ayo. Gusti Allah, ojo salah. Dekengane pusat iku pusate iku maksude Gusti Allah. Apa iku sandarno nang gone Gusti Allah. Bener iku. Arek saiki mu masyaallah. Nek kata-kata model piye no gampang viral. Gak bahaya ta? Sak Indonesia iki kabeh ngomong gak bahaya ta? Iya ta. Ya Allah ya Karim. Top Alan, ya wis ngajimu nanti. Tak iki. Kapaya. Oh, sampean njaluk tantangan. Ya wis kepengin tantangan apa ayo? Selawatan. Ayo wis, ayo coba. Ayo coba selawatan dang. Ayo. Alamak. Awas ojo ate tok ganjel tok ganjel. Ya gak apa-apa sajane. Selawatan gawe lagu sing apik, sing garai gak apik iku dijoget-jogeti iku lho sing garai gak apik. Wong selawatan aja dipadano karo dangdutan, aja dipadano karo orkesan. Iki lek nggone medsos kan lagi rame-ramene iki. Kaya-kaya ya ana suci itu. Ya namanya ya kontroversi ana pro ana kontra. Selawatan lagu-lagune sing sae. Sing mboten sing garai mboten apik niku dijogetine niku lho. Tenggara gak api ini ku dijogeti ini ku lo. Taman pikir toh, mergo solawatan ini ku muji Kanjeng Nabi supaya son dandani ati sing elek ben cek tambah api, sing nakal ben berubah dari api. Ngono karepe, ayo awas apaan bu kayak tok ganjel. Ayo sing api. Alamate anak soleh iku papa. Ngono gayane. Suaramu yo nek ngono tok ae. Gak dikai tantangan ta. Apa
gaya ngono gegengane pusat. Pusat iku kudu enak. Engko niku gak pusat ranting. Pusat iku kudu enak. Coba nadane sing dhuwur. Kaping telu asih en bocah cilik-cilik. Kaping telu asih en bocah cilik-cilik engko marang sedulur. Meningkat anak cabang. Dorong tutup pusat sean. Jadi semangat. Mana mana? Kapan dulu AC? Ibu caci lecilek kagak. Engkau gawe pace. Ah, meningkat cabang. Ayo saya coba agan naik. Tekan wilayah tagak sampean. Ayo. Agan nadane sing dhukur. Ayo. Allahu Akbar. Allah. Aja bindeng-bindeng ngono lho. Apa sampean akeh? Allahu Akbar. Allah. Aja akeh ngono. Dilos wae suarane los. Tapi gak ada dol. Wis iki wong kata-kata winginane sing apa sing viral ya los. Wis ono iku yo kaget sampeyan nek kata-kata viral sing yo kaget. Ayo. Wis iki opo-opo gampang viral kok. Ayo. Oh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wes. Ras wes. Sarung. Yang sarungnya cap apa ya? Cap lem. Dongger saya itu gak ada pelem. Poh. Lek nom jenisnya pencet. Ini sarungnya cap apa? Cap tangga. Nah ngono. Lek mau kok ngomong pelem. Ayo saya ini kata-kata untuk sarung mangga. Ayo Lan. Sarung mah gak ada tuh sarung kita. Ayo. Tuku jajan ambek Reza. Tuku jajan ambek Reza. Terus? Aku oleh sarung cap mangga. Aku oleh sarung cap mangga. Ya wes gak apa-apa. Kata-kata nih gue soal tuku jajan ambek Reza. Aku oleh sarung cap mangga. Res. Nah. Ya? Tuku jajan ambek Reza. Anjaman Reza. Eh, tak rewangi. Tuku jajan ambek Reza. Terus. Jalan-jalan dan tuku jaya. Tuku jaya apa? Ayo. Apa nggak iso gak sudah pakai? Kosong. Ayo lan. Jalan-jalan ambil Reza. Tuku nih wak lili anjamania orang sepele. Oh, anjamania orang sepele. Berarti kamu anjamania. Shermania. Gak mau kau ngomong anjamania orang sepele. Saya ini ganti Shermania. Mau dengane pusat wis kabeh apik nggih majelis ndi ae apik nggih majelis ndi ae apik pokok isine ngaji selawatan zikir apik kabeh apik sehermania apik gahermania apik wis kabeh lah pokoke majelis-majelis apik kabeh majelis-majelis selawat niku saya sedoyo selawatan ono ngaji ya awet lha mau kok ngomong anjamania gak sepele karepmu apa pengen oleh duit ngono to ngaku-ngaku ngerti sama nih bapakmu yang ajol sego goreng sak bungkus biro 12 ribu ya wes tak kaya sak bungkus hah? Sarungnya cap mangga itu lapu kaya no Taman lapo mereka.
Balok saru. Sing ngongkon sapa? Dewe. Kula dewe. Apa teh duwe isine? Aman no main daleme pundi yo main di? Ganden. Di omah? Ganden. Pegandian ngono. Taman rene karo sapa nak? Ibu ambe ayah. Oh, ibu ambe ayah. Ibu ambe ayah nanti jangan. Ibu kene ayah kerja. Oh, ibu nang kene ayah kerja. Ayahmu kerja isih bengi. Nggih. Kerja nanti ayahmu. Wes. Aku duwe aku. Alasan. Kari. Alasan. 200. Alasan. Oh, anak itu. Tadi. Oh, satu saya. Oh, satu saya. Iki wis ora sekoper 10 wis ane. Tadi. Mau seket ae gak lapo-lapo kon ngene. Ngene mikir. Wis ana gak lapo-lapo ngene. Jam 10 rek. Iki sarunge sapa iki? Kula aku. Nun. Kula. Ya Allah, apa yang sing ngene iki? Ya iku abang iku, abang iku. Ayo rene kan. Ya. Ya. Wong wayu jenengmu sapa? Reza. Omahmu ndi? Cici. Kon rene kate lapo? Ikut. Hah? Rene kate lapo? Nyuwun sarung. Nyuwun sarung. Berarti budal teko omah rene kate njaluk sarung. Terus nek soleh sarung kate kon gak lapo. Bayang. Oke. Hah? Kepenal. Oke, salat. Ayo. Coba. Kon hafal doa iftitah enggak? Allahu Akbar. Ayo doa iftitah. Allah. Gak apa? Nah, apa leo? Al-Fatihah. Hah? Gak imbang nih kono lek bungok-bungok nih gini klim plungkar-plungkar kaya ular keket. Aku. Ayo jadi apa? Selamat Tuhan. Tarung. Hah? Hafalkan doa iftitah gak hafal. Kabiro walhamdulillahi kathiro itu gak hafal. Kamu ngaji tak kak? Wes boten. Wes gak ngaji. Sekolah kelas berapa? Kelas 8. Sekolah kelas 8, wes gak ngaji. Terus lapo sampean? Salat yo enggak? Salat. Coba. Nek salat waktu duduk antara dua sujud maca apa? Ala imam. Tahiyat. Wong duduk antara dua sujud maca tahiyat. Ini kalau Bapak Ibu, kula ngeten iki maksud kula bukan hanya sekedar apa ya intermeso, bukan hanya sekedar napa niku namine hiburan mboten. Kula niku kalih kepengin memberikan gambaran kepada orang tua bagaimana kondisi anak-anak kita. Nah saniki kelas 8 wis ora ngaji. Ayo coba. Padahal lo main pongangan, Gresik, kota santri, kota wali, cideke pondok. Lainnya kelas 8 wis gak ngaji, terus datine ya apa? Kaya sing ndung ngisor salon iki kok meneh datine. Ayo coba cek kelas 8. Kon maca doa iftitah enggak hafal. Ayo kalau kamu sujud yang dibaca apa? Halo. Halo ya. Enggak ngerti. Sujud yang dibaca apa enggak ngerti. Kelas 8 coba enggak memprihatinkan. Halo. Halo. Jadi setidaknya kita sebagai orang tua harus benar-benar memperhatikan anak-anak kita, terutama masalah sholatnya. Anak ibu kapan sholatnya bener, insya Allah jadi anak sing apik. Are-are sing nakal-nakal iku mergo gak sholat. Titik nono po. Are-are sing nakal-nakal iku mergo gak sholat. Sholat agak. Hah? Nenek sholat kok gak ngerti sama nenek sujud mau coba apa? Rabiu. Pegel lah mana kau nyari. Gak cetok, gak cetok, gak cetok. Eh, gak kayak sarung. Yeah. Nah, wes. Sholat. Ngaji nang. Mau ngaji apa sih? Lulu, tosan, tosan. Saya. Kuklu epote.
Oh, temen kan. Bolomu iku lan. Are. Hah? Iya. Bolomu. Iya. Jangan ngaji lan. Gak gelem ngaji are iki. Layangan terus. Hah? Layangan terus. Layangan terus. Iya. Mangkane awake koyo senar iki. Ngaji nak ngaji. Musala durung iso nang wis gak ngaji. Wis. Bata terus nang wis jam 10 mati ngale aku. Gua pindahin, gua nih kono loh, gua nih kecanyang balung pangga kecanyang iya, lo pamer jam meneh gua nyon ngapunten sangat, nyon ngapunten sangat. Oke, setidaknya gambaran-gambaran yang saya sampaikan tadi mudah-mudahan bisa menjadi renungan panjenengan semua. Terus anak-anak yang tampil tadi setidaknya kan panjenengan bisa membayangkan bagaimana ke depan anak-anak panjenengan jadinya. Nonton mawon saestu selepatan khilaf kula nyuwun agungipun pangapunten. Dongaaken mugi-mugi nak Fania Fatmasari An-Nafi'ah sekalian nak Muhammad Farel Al-Farisi ugi putra-putri kula panjenengan sedaya dados dzurriyatan thayyibah dados generasi ingkang salihin salihat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا وذرياتنا من أهل العلم أهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. تجلى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang ngapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing pinter nak ngaji nggih. Ngaji sing pinter ngaji nggih. Ngaji nggih. Ngaji semuanya ngaji nggih. Ngaji. Ya. Nggih. Ngaji nggih. Ah. Bang. Wis mulai kira-kira.